اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد sambatan sing kademeni wong lanang apa wong wedok ngoten kinten-kinten pirsa mboten nek kula ngerti nek wong wedok peteng ngoten pokoke ngeten iki wong wedok lan nek wong lanang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah ingkang sami lenggah pinarak wonten majelis ingkang kebak kamulyan. Karana panjenengan rawuh mriki sedaya dalam keadaan sehat walafiat. Monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjukaken raos syukur alhamdulillah
alhamdulillah dateng resanipun Allah. Ing pamrih muga-muga acara dalu niki pikantuk rahmat lan ridane Allah Subhanahu wa taala. Sego jagung sambele terasi karo uyah. Omben nono es sari buah. Nek wong luagung sregep istighosah. Insya Allah disani dadi barokah. Barokah rezekine, barokah anak putune. Mangan jeruk entek limo iki engkok karo Mas Ferry sangoni piro. Kula ngaji teng pabrik gula mulih sangoni gula. Teng pabrik sarung mulih sangoni sarung. Nah ini nengi teng beriki mulih sangoni perahu. Nggih, kersane suasanane anget tur panjenengan rumangsa terhibur. Mesti seneng atine. Wong nek seneng atine ilmu gampang mlebune. Tapi nek wong gelo atine, nesu pikirane, luput ilmune. Nggih. Nggih, nek mboten percaya Pak Camat iki mau rapat kali ngamuk ngoten nggih sing dirapati mulih. Nggih, mulane wau pun diaturi selawat-selawat. Nggih, sonten wau nggih. Mahalul Qiyam, nah sakniki kula ngibur panjenengan lagu saking Yaman. Lagune Al-Qurni, Al-Syukur Muni, nggih. Nun sewu ya. Iso gulu iso mengkeret, wis gulu sembarang mesti mengkeret. Ga ono wong adem sing ngene ta. Sawan kamahinna pawon nikare sur. Rasa bengok-bengok nyawer. Ya rara jemerese. Siban mana jimun rek ayo rek melaku melaku nang tujuan rek ayo rek rame rame bebarengan cak ayo cak sopo gelem melu aku cak ayo cak podo bareng golek ilmu bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Tidak semua laki-laki bersalah padamu. Contohnya aku mau mencintaimu. Tapi mengapa engkau masih ragu? Dek kapan berjuang? Jur kelingan anak lanang. Biyen tak openi ning saiki ono ngendi jarene wes menang keturutan sing dikadang
tak liwati semu ati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu anggonku golei sepene durung bisa nemani wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sak nyatane kowe selak golek menangmu dewe tak tangi mari sepuluh kue malah suka lagi wong salah orang dalam aku salah suwe suwe sapa wong sing betah ripat sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin nabidillah sholatullah ala sholatullah salamullah ala yasin nabidillah tawasan wabil hati rasulillah wakul mujahidillah bi ahlil badriyah Allah salat Allah salamullah ala toha rasulillah salat Allah salamullah ala yasin habibillah urip no deso kompel tonggo rino wengi ketemu sing cedak tonggo gotong royong karo tonggo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholat jamaah cecer tonggo yasin tahlil bareng tonggo ojo medit-medit karo tonggo besok nek mati gak dikubur tonggo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ngarep tonggo sing mburi tonggo tengen tonggo sing kiwa tonggo guyu perukun karo tonggo rasan-rasan yo ngrasani tonggo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah minal afati wal nikah wa min amin babin gumbah bi ahlil badriyah sholatullah salamullah muga dongane wong lu agung sedaya dikabulno amin amin Allahumma nyanyi malih gitu. Nyanyi malih burun setuju nanggap orkes mah nggih
Monggo yai enggal ngaji niki waktu nengi empun pengiti sangoni ya terima kasih gak disangoni ya tak enteni. Monggo yai masih sesuai suguhane sesuai kali hawane. Hawane adem, suguhane wedang jahe banyu putih mercon anu larutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para alim sedaya Rama Yai ingkang selalu kita hormati, kita mulyakaken. Al-Mukarram Rama Kiai Haji Tersuki selaku pengasuh pondok pesantren Asy-Syafi'iyah ingkang sangat kula hormati lan kita mulyakaken lan mugi-mugi selalu dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bapak kepala desa lan sedaya para sesepuh desa ingkang sangat kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Desa Loloh Gung. Napa ya? Loloh Gung. Jenengane diundang panitia mboten tanglet desane to, Yai. Lho la iya, desane Loloh Gung. Loloh Gung nopo lolon mujair. Lo Gung. Lo. Lo ni witi lo sing isine ate isine rada sepet atos ning lo. Oh. Agung ni witi gede. Oh. Biasane lo niku ngetokne sumber. Hmm. Dadi sumbere Agung. Eh. Ngerti ora? Eh, nggih, Bu. Lo Agung, Lolo Agung. Mugi-mugi setuwa ya sing rawuh niki selalu sehat wal afiat. Amin. Dan barokah selamanya. Alhamdulillah. Kulo yakin 100%. Mari pengajian niki masyarakat mriki diparingi lancar rezeki. Sebab niki panitiane niki tenanan niki pengajian niki panggunge nyupalapa. Panggungi sone kaya nyupalapa. Ya. Kiai ini nyusah no panitia. Nah lo apa nyusah no? Jaluk sangu perahu. Singkulo paling nabongi kagum niku kali panitia nih. Niki sakti temen panitia nih. Kok ngoten ya? Loh wong sak meneh akeh lho terope cuwili. Masyaallah. Iki nak gremes ya bauyar iki. Bauyar jamake mlayu awake dhewe nggih mlayu ta ya enak. Dadi uber-uberan. Tolong Pak tukang syuting nggih, aja nyuting teng jamaah. Ketoke wong 15 tok nih. Padahal mburi niki ratusan. Nggih ane. Pancene sing apik jamaah ini maju ngene mriki lho. Wadah kaya rasane kaya ora didelok jamaah. Kaya didelok gym. Boten. Besok-besok nak ngaji-ngaji lho nggih, senes ndangdut lho. Nak ngaji niku jamaah niku dicedhekne kali panggung ngeten. Sing bener niku dadi ngajine komunikatif. Ngoten. Kok wadah ngene iki. Niki nak
dangdut gak apa-apa, wong dangdut itu didelok gak didelok pokoknya udele melentulu mau nyerai wong niki pengajian gitu. Kiai kudu cedek kali santri, coro lurah ya kudu cedek kali rakyat, coro imam masjid kudu cedek kali jamaah. Nah, ini waduh, waduh, ini waduh, gak ketok wirung untuk ngeluang gak ngeweset. Sing susah malah nek mangan ingin adoh ya. Mboten tulung niki panitia. Niki napa kembang-kembang. Kembange diduk napa. Kembang si rejeki niki njenengan dukne, Pak Mas Banser ya, tulung Mas Banser ae. Sing mriko ketutupan mboten enak. Nggih, soalnya pas mriko ini pas rai kula. Dadi nek saking mriko malah kaya nah. Ilah. Tambah apik niku, Mbon. Pun rasa dibalik no, wong pecah pote. Mesti njaluk tulung Banser. Para hadirin, kulo yakin 100% dan ikut bangga bahwa panitia ini terdiri dari para pemuda. Tepuk tangan buat para pemuda. Duh, ya akeh entuk tepuk tangan. Kata-kata ya ini sana suwong ini penyakit beras. Muga-muga pemuda sing ngopeni istighosah niki diparingi barokah. Anak-anak jenengan barokahe ngaji istighosah niki muga-muga duwe derajat donya akhirat. Amin. Sing dereng gadah anak kula dongakno Bu, mari ngaji muga-muga meteng kabeh. Alhamdulillah. Sik Bu, aja diamini kabeh, Bu. Lho, penting meteng iku. Meteng nek sing nom-nom meteng pancen harapane ya. Nah, nek sing umur sudah 75 meteng lak ngedeni tanggane. Wis ngedeni nglairne ngrepotno wong. Di Siti. Apa, Mbah? Ketok ya aku sarap nglairne, Nduk. Wong wis bolak-balik manake mbok kono ngeden. Ah, ora kuat. Wong weteng niku nun sewu. Nek wetenge pun gedhe maklak ngeten ae. Lah nek umur 70 pun bungkuk yai ngeten. Lah nek terus meteng nek mlakune ngeten ae. Bareng lairne ngwetene bau anter, bayine lair mboke matek. Banter nang ngeten. Sing tak dongakno sing no. Lah jenengan mboten dawuh ngono kabeh kok ora sing nom ngono. Iya. Sing nom mawon, Pak. Sing tuwek gak usah meteng. Gawe mawon, Pak. Para hadirin ngaji dalu niki juduli. Ya apa carane nyambut gawe ku entuk rezeki gampang. Coro Kanjeng Nabi resepe apa? Nek coro Kanjeng Nabi mboten ngerti ya. Nek resep kula ngerti. Piye nyambut gawe entuk rezeki lancar? Nyambut gawe rezeki lancar. Ya. Dodol beras. Loh. Kok iso? Ya saged beras upama sak kilo regane 8000 didol 4000. Ndang tek. Loh, lancar. Bangkrut goblok. Tapi lah entek pinter. Iya. Nggih, dodol, dodolan sing iso mlaku dhewe ngoten kae. Lho, apa? Dodol wedhus. Ya mos arep dituntun nek weduse. Ayo berdiri, kanten. Ngapunten Abah Topan iki nembe waras. Dadi nggih sak uni-unine. Nggih wong obate entek teng Sedayu mriku wae. Dadi kula niki ngapunten. Abah Topan niki kaya apa kaya kula ramut. Soale pun meh dadi menungso. Ya Allah ya iya rumasa aku sak durenge temen jenengan kaya kethek ngono ya jan. Lho, enggak. Ya niki berita viral niki nggih to. Nggih. Sak niki kan beritane Nunung ngene. Nggih. Nah, niki pacare Nunung dhisik. Umpama gak ketemu kiai mbok-mbok beleng bareng Nunung. Yai Nusewu, Nunung pun ngomongi.
Piye? Kowe apa? Narkoba. Narkoba apa? Sabu salah. Narkoba ki narik kolore bapak. Makane ngapunten Masya Allah. Sa elek-eleke wong. Ya. Sa elek-eleke wong. Pokok kumpul kiai selamat. Sa elek-eleke wong kumpul kiai selamat. Mesti selamat. Sa kiai-kiai ini kiai nek kumpul wong elek. Selamat. Gak mungkin melo elek wong kiai. Nggih nggih. Ngono ya masuk jum. Soalnya lu tanya sampe takon Mbah Yai. Nggih. Iki cerita Quran. Nggih nggih nggih. Ashabul Kahfi. Sing critane Ashabul Kahfi. Loh, bukan critane Ashabul Kahfi yang jero Quran. Oh, nggih nggih. Ana kirik mlebu swarga. Mergo ngetutno kiai, kirik. Enten apa Yai? Ana kirik. Asu-asu. Asu nggih. Mlebu swarga mergo ngetutno kiai. Asu niku nggih. Asu. Nudinge nang aku. Ana asu. Asu-asu. Mlebu swarga. Ngetutno kiai. Oh, kiyaine jenengan asune kula ta. Lho ngoten. Lho ngoten. Lho gak iki crita Quran. Oh, crita Quran, tapi tangane mun nudi ngoten, Yai. Ana asu ngetutno kiai nembus swarga. Ana asu. Kaya ora nduwe dosa Mas Yai. Ana asu mlebu swarga ngetutno kiai. Ya. Saiki kula tak tanglet. Ana kiai salat asu liwat dilati sikile hukume napa niku? Tuh batal. Salah. Eh, mboten. Najis mboten. Mboten, mboten. Lho. Kok iso mboten? Lah asune niku liwat dilati sikile dhewe lho. Sana sikile kiai lho. Masuk. Kancamu iki. Ya mosok kiai ngurusi asu dilati sikile. Allahu akbar. Dilaten tok ya aja dipangan. Necis, necis. Lah napa sep ilere kirik niku anak asu niku najis. Najis ya. Yeah. Saniki napa sebabe asu niku kok ngiler? Lho ilate dawa. Ilat kok dawa kok mboten ngiler lho. Lha sebabe apa? Apa sebabe asu kuwi kok ngiler? Mergo asu ora iso ngidu. Huk. Diomong ya persis. Para hadirin, dadi wong niku nak kepengin nyambut gawe lancar, umpama jenengan nelayan golek iwak kok kepengin entuk iwak sing akeh. Umpama bakul bakso sampai laris pentoli laris entek kabeh. Mule. Lho mu, wong pentoli entek kabeh ya mule. Gak diamuk sing wedok. Lho, ya malah seneng to. Seneng piye wong pentole katut to. Lho pentol bakso. Lah nggih mule bakso sing arane pentole pentol sapa? Wong sing wedok ya dipamiti sing lanang ngono, "Dik, aku budal dodol." Ya, Mas. Tak dungane laris tapi engko ingono pentol loro aja dikeki saos. Dadi wong niku nak kepengin rezekine lancar. Dadi apa ae syaraté telu. Jare Kanjeng Nabi lho. Nek Kanjeng Nabi dawuh tiga. Syaraté telu. Nek kula wong nyambut kae syaraté nggih telu. Apa? BPKB, sertifikat, KTP atau kartu keluarga. Ngapunten nggih. Sampeyan kudu fokus nak ngaji ngeten iki. Sing ngomong sapa? Nak sing ngomong kula nak mboten Quran hadis, tapi nak iki angger ngomong. Padha karo pitik nih. Sing metu teko pitik niku loro. Ndok niku kula. Lah niki teleki. Loh, ya mek coba lho arek iki. Masuk. Ngali ya. Yo jare menawa to Yai, Yai wong aku dadi santri jenengan iki 5 tahun lho Yai.
Pitik iki loro metuk pitik. Ndokmu kula ateleke iki. Lho, telek iki ya penting. Pitik nak gak iso nelek berarti kering. Oh nggih. Nggih ngeten mawon, tapi alung telek ya. Enten wong jago kan pitik liwat nelek mboten mambu. Tapi lek ndok kopyor pecah mriki Lamongan mambu ya. Pun jangan pek kabeh mun. Mantek ndok kopyor ya. Dadi wong niku nak kepengin lancar nyambut gawene Kanjeng Nabi niki sing dawuh. Nomor siji sing loman karo Islam. Sing loman karo Islam. Senengane berjuang memperjuangkan Islam. Misale ana pesantren Asy-Syafi'iyah bangun ngirim semen. Utawa teng mriki enten masjid direnovasi kirim semen. Pengajian ngeten iki. Kirim semen. Loh. Niki arep pangan nah semene. Lho gak pengajian ngene iki sapa sing bantu pengajian iki mesti tambah sugih. Gak mungkin tambah melarat. Sampe eling-eling lolok gurung. Lo Agung. Lo Agung. L O A G U N G. Apa? Lentu. Lo Agung. Sapa sing nyumbang pengajian iki yakin tambah sugih. Gak mungkin tambah melarat. Sebab sing garai wong cepet melarat iku situ tok. Sampe ngeling-eling logung gendaan. Pengumuman gendaan. Bedene enten gendaan barokah. Masa ana wong arep gendaan terus ngomong ambek cewek, "Dik, sebelum kita gendaan, mari berdoa dulu. Mudah-mudahan gendaan ini barokah." Jare malaikat tak gibeng raimu. Makane sapa-sapa sing loman nembek Islam, loman nembek perjuangan agama mesti golek sandang pangan digampangno Gusti. Janjine Gusti Allah niki, janjine Allah niki. Intan surullaha yansurukum. Sapa sing nolong agamaku mesti uripe tak tolong. Wa yuthabbit aqdamakum, dan kedudukannya akan saya kuatkan, saya teguhkan. Umpama kiambake nelayan yakin rezekine tambah lancar, umpama dhewe pengusaha usahane tambah barokah, umpama dhewe pejabat jabatane tambah sukses. Sing repot nih nelayan ya. Heh, dongano iwak akeh. Ya. Oleh akeh iwak. Terus regane iwak mudun. Lho yo gak sih. Mboten kok tantan. Sipate wong bantu Islam niku pripun? Bangun masjid, nyumbang semen. Iki wong ora duwe. Terus napa bentuke? Lho nak gak duwe paling tidak bantu lewat tenagane. Melok ngudeg luluh. Ngusungi watung. Nah nek tenagane wis ora kuat ngudeg luluh, ora kuat ngusungi watu, napa sing ajeng disumbang ning kalih Islam? Dongane. Mbah, mboten nyumbang ah, masjide dibongkar niki. Bathukmu ambok anae kempis-kempis. Aku ndonga tok ae. Muga-muga ndak dadi Al-Fatihah. Wis bantu nih. Bantu. Iya. Nah nek terus ndonga ya ora iso. Ya disolati wis entek iku berarti. Hati-hati kalau bapak saya sepuh-sepuh ki. Nek sore nanti opo-opo ndungo. Kene mboten ndungo malah disolati. Nggih ngoten. Iya. Lah mati yo ndunge masuk gak iso. Dadi wong niku mesti lancar rezekine pokok gelem ngopeni Islam. Niki cerita motivasi. Cerita motivasi niki. Alhamdulillah Mbah Yai, mungkin sami kali Mbah Yai. Kulo teng griya niku ngopeni arek yatim. Selain pesantren kulo niki mahasiswa, tapi kulo nggih ngopeni arek yatim. Sak niki enten arek 34. Mulai SD, MI sampai perguruan tinggi.
sekolah gratis, mondok gratis, mangan gratis, nggih diwehi klambi barang, mboten sekolah terus kakatoan mboten mboten. Duh, biayane tiap bulan ngopeni yatim niku kula menyediakan dana 60 juta. Biayane niku. Loh, diparingi cukup kali Gusti Allah. Dadi gak mungkin kok ngopeni yatim, ngopeni pondok, ngopeni fakir miskin terus melarat, gak mungkin. Loh, niki kenyataan niki saksine Abah Topan niki. Dadi kula alhamdulillah barokai nyantuni fakir miskin, nyantuni yatim piatu siji niki sing ketok moto. Alhamdulillah kulo ditakdirne Allah tiap tahun berangkat haji. Tahun niki kulo haji kloter 78 tanggal 2 Agustus niki haji yang ke-25. Lho, barokai bantu Islam niki 25 dan 25 kali. Mau ditulis haji no. Yo gak usah. Ha patokmu. Umroh tiap bulan iku lho. Alhamdulillah mpun ping 79. Nah, ngeten mon Yai. Timbang jenengan repot-repot haji calon ini selawe umroh 75. Ngeten mawon. Ka'bah ini jenengan tuku mawon. Kok pindah nek Agung kene iku. Kok masuk 50. Ngapunten, pancen dagelan wis bosok nggih ngeten iki. Duh, niki sengaja kula critakne dadi wong bantu Islam, mikirno Islam, gak mungkin melarat. Ono e Allah maringi rezeki. Nek bantu anak yatim barokai. Ya. Nah, rene kula mboten iso bantu anak yatim, kula bantu mboke ngoten ya napa. Mboke butuh bantuan ya. Ini kenapa termasuk membantu Islam? Sampean iki hati-hati lho, iki ngaji yang pikir segoro iki. Gak tepak temen iki. Ikan hiu teko. Sing digoleki mesti Topan, gak mungkin Imam Kambali. Endi Topan lambene gak tepak lep. Hiu teko tak celukno huwi. Huwi, yune mlayu. Loh, niki sengaja kula critakne jenengan supaya tambah seneng belani Islam. Nomor loro, barokahe ngopeni Islam anakku lo sing sakniki dadi Bupati Trenggalek. Niku anakku lo niku Haji Muhammad Nur Arifin sing dhisik wakile Emil Dardak, Emil akhirnya dadi wakile Bukhofifah. Anakku lo pas Ramadan diwisuda diwisuda. Dilantik. Dilantik. Dadi kaya wong katam ae diwisuda. Dadi Bupati Trenggalek termuda se-Indonesia. Lho, tepuk tangan ta. Tapi ya iku mboten kalah. Apa? Putra jenengan dadi bupati alhamdulillah. Ya. Sak derenge putra jenengan dadi bupati. Kula niku mun tau dadi bupati. Lho, Bupati Ketoprak. Lho. Nggih wong apa topan iki masyaallah. Wis pokoke sing waras ngalah. Dadi wong belani Islam, ngopeni Islam, mensiarkan Islam. Niki termasuk pemuda-pemuda sing sak niki ngopeni istighosah, ngopeni pengajian, yakin mari ngeten sing kepengin rabi entuk jodoh. Wis yakin niki tak dongakno le. Sing gurung rabi-rabi dan cepet rabi selak tayengen kon. Amin. Gak usah golek ayu-ayu bojo sing penting wedok. Ana ambekane wis cukup. Gak usah golek kaya Luna Maya barang tambah tayengen kon. Eh? Ngeten to, Mas. Nggih. Jenengan nek mawas diri elek, ya golek bojo sing elek. Nek yeah. Sampean elek golek bojo ayu padha karo nyepaki tangga. Yo gak sih wong mesti judune. Judune iki.
Mangkane wong sing seneng belani agama sebutane wong takwa. Niki nak wong lanang takwa. Napa, Yai? Lagu takwa iso. Insyaallah, Yai, wong kula niki penyanyi. Oh. Dari pintu ke pintu. Wis. Ngamen. Mboten apa topan niku nggih nak nyanyi tak akoni. Jos niki suarane enak. Enak mung kula wingi entek loro. Niki tadi mengke anu apa gitu suguhi ikan bakar mboten niki. Ya mbolo krungu ana pengumuman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muhammad. Allahumma sholli ala. Engkang nomor loro. Wong iku nak kepengin rezekine lancar, urip aja duwe musuh. Urip aja duwe musuh. Aja duwe musuh. Musuh. Mengapa? Tak tahu. Lho. Lah ya arep tak terangne. Oh, musala tak len kula ya. Memang rezeki itu hakikatnya dari Allah, tapi mesti dilewatno menungso. Contoh. Contoh. Rizkine dokter. Nggih. Dilewatno wong loro. Nggih, nggih, nggih. Ah, coba gak ana wong loro, acur dokter. Mosok nyunti bojone tok. Jebol bokonge. Jelas yang metu ya dokter. Akhirnya padha nganggur ya suntik-suntikan ora jebol bokonge punya. Lho, mangkane teng donya niki sapa sing duwe musuh mesti rezekine kesumpet. Wis pasti pun ta. Rezekine sampean golek iwak entuk akeh, tapi gak ono sing nunggu. Ayo kon. Entekno nak mencret. Njucul nene. Lha rugi. Nggih, nggih. Mangkane wong urip iku aja duwe musuh. Walaupun banyak perbedaan. Nggih, contoh pun. Kula kali Abah Topan niki ngaji ngeten niki pun 9 tahun. Wau dalu niku ngaji teng Samarinda niku. Dugi jam 3, jam 5, setengah 5 budal mriki. Napa kula kali Abah Topan niki kok ngajine awet. Padahal asline sumpek kula niku. Sumpek. Ditutno ngaji sumpek. Mosok ana wong ngaji 9 tahun goblok kae. Sumpek. Nggih, paham, paham. Yai 9 tahun ketut nini sumpek. Betul. 9 tahun. Ya. Kulo nih sing ketut nini ngempet yai. Lho lah apa ngempet? Oh pangak goblok sih goblok aku apa sih goblok ya? Ya aku goblok. Loh, tapi tetap harmonis. Walaupun Abah Topan seniman dagelan, kulo nggih ngeten niki, tapi tetap harmonis. Sebab walaupun berbeda profesi, tapi saling menghargai. Umpama masjid sampean. Umpama masjid nggih, kula niki pengimamane. Lah Batopan niki WC-ne. Lho, kan. Mang koyo telek saiki tambah jeru. Lho. Masjid nak gak ono pengimaman, gak iso nggih sembahyang jamaah. Nggih. Ono masjid gak ono WC ini mampu kabeh. Dadi sampean kudu trimo dadi WC. WC tok gak ono masjide yo gak. Yo gak iso nggih salat. Penak mboten nene. Hah? Penak ora. Aku kuwatir ku marane terus yai rono terus gak disiram lah mulu-mulu aku. Ya Allah, kok iso kok duwe kiai kaya ngene. Nggih nggih yai. Nggih ngapunten ngapunten salah omong. Dadi ngeten ya, napa sebabe menika kiai nun sewu kula pelawak kok iso ngantek 9 tahun? Mergo kula ngerti porsi kula sebagai seniman, ojo ngantek ngerusui posisine sebagai kiai. Ya. Mergo ben ora congkrah, ben ora tukar padu. Ya. Arepa piye-piye ana tembung filosofi zaman dulu, bersatu kita teguh, ya. Bercerai kawin lagi. Kersane wong sing ngomong wong gendeng. WC sing ngomong WC. Dadi
Wow, kados dawuh Mbah Yai lho. Harus tetap bersatu walaupun ada pilihan kepala desa gitu, walaupun ada pilihan presiden. Sampai tak omongi ini mumpung ketemu nih, sampeyan wong masyarakat lugung mri, ojo nemen-nemen belani arek luru nih Jokowi mbek Prabowo. Oh gak usah nemen-nemen, podo mawon wong luru iku podo ae. Semua punya kelebihan ya punya kekurangan. Likulli syai'in maziyah. Kabeh wong ku duwe kelebihan, tapi yang duwe kekurangan. Jokowi niku kelebihane kerja, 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 kerja. Wis bolak-balik ngeremas, ngeresmekno tol, tal, tol, tal, tol. Tol rasa tal. Loh, bolak-balik nak meresmikan tol. Akhirnya tal, tol, tal, tol. Lek tal ini musuhnya buatan tol. Til, tal, til, tal, til. Loh, ini ku kelebihannya Jokowi, Jokowi. Tapi yang berdua kekurangan. Kekurangannya apa? Kelunah, kelunuh. Ngomongnya ya gak tegas belas. Yang macamnya orang desa seje sampai sebelah ini Prabowo, mbok, mbok, mbok. Saudara, saudara. Saudara, saudara. Tapi kan gak dibojo hari itu. Ya, jadi mboten nenten, wong sempurna niku mboten nenten. Niki calonnya pinten niki, kepala desa niki. Kalih, kalih, kalih. Calon loro niki pasti punya kelebihan tapi ya punya kekurangan. Mangkane wis gak usah gegeran perkara kepala desa pengumuman. Sing rukun, soalnya wong niku nak adung benci membenci. Wah, soro niku. Digowo sampai nyang sholat jamaah. Delalah imam iku milih nomor siji umpamane lho, makmume ana sing milih nomor loro. Begitu imame waladdallin, makmum wong siji pilihan innalillahi wa. Mboten amin innalillahi. Mangkane wong Islam kalau ingin kuat harus senantiasa rukun. Wong urip kepengin golek rezeki lancar, ojo duwe musuh. Sebab rizki niku dilewatno wong, ngoten lho. Abah Topan niki seniman terkenal nasional iki, zaman Ketoprak Umur. Waduh, terkenal sampai alam kubur. Duh, tapi umpama niki nggih, sampean mulih kabeh terus pancen dagel teng mriki. Kan dagelan gendeng. Wong gak ono wong kok dagel. Nggih, bener ya yang mboten kula lakoni. Wis mulih kabeh kene pangkah banyol lah. Ya. Upami sakniki jenengan kiai niki mulih kabeh terus ceramah blas. Eh, emoh aku. Aku ya emoh padha ae. Wong ora gelem kene wong. Lho, mangkane sampean nate mireng tembunge Mbah-mbah dhisik. Nak, rumah tangga ojo gegeran. Ngedono rezeki nyedekno bilai. Lho niki ketoke sepele tapi niki dawuh Kanjeng Nabi niki. Ojo gegeran nak wong rumah tangga ngedono rezeki nyedakno bilai. Contoh nggih, contoh niki namung contoh. Sampean bojoku, Mbah. Lho contoh. Bojoku kula niki namine Siti Topani. Cerewete kok setan. Yo contoh to ya. Contoh. Contoh ya bojo ki sing cerewet ngene, sing gak cerewet ngene. Contoh. Lampe. Betul surban sambil kudung. Ana bedane lanang karo wedok, ana bedane. Tapi Abah Topan model ngeten iki masyaallah. Ngaji teng pondok gede-gede niku dik senengi kiye-kiye sepuh. Kulo ngheran, mungkin ngesakno timbangane mati dhisik kan. Dadi disakno kiye-kiye sepuh. Ni lha apa? Androke melorot. Tapi mulo nggih padha mawon.
ketemu kiai-kiai sepuh nih nanti omongin ojo melok ambali melok aku epan. Niki contoh-contoh niki wong niku nak kekeran tok mesti aduh rizkine terus nyedek no bilai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam aduh si sinten. Aku bojo. Oh wis ta iki. Mas aku udah latihan. Wis mboten ya omongnya ora tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah ya Rabbi, sik urip to kowe. Aku ki nyang pasar. Ya ngerti, sampe nang pasar biasanya jam 09.10 wis mulai iki jam 02.00 agek mulai, tak pikir nek entek slametane. Nang diae, nang diae tak tapuk perahu. Aku iki bojomu. Iya, sampe wong ngerti rasa diomong-omongno nek aku bojomu, Bu. Kowe ya bojoku. Kok mesti ngomong ngono. Lho, mbok yo disambut sing apik. Disambut sing apik iki nek sampean mulih nggawa dhuwit. Nggawa belanja wong mulih riwari winyanging katok tok kok. Kalau dihormati prei bro. Wis masak. Masak apa? Iku lho, ya masak. Masak iki wong sampean ora mblanjani njaluk masak ta. Kok ana bothokan krikil. Saisane wong lanang ora nggo dhuwit tak kok masak apa, Mbok? Lho kowe ngono nggo masakan opo piye? Rungokno. Wis krungu. Lho aku iki golek sandang pangan kanggo keluarga. Mangkane aku nyang pasar dodolan manuk gak payu-payu. Dodol manuk. Manuke sapa, Mbok? Manuke sapa? Lho, ya manukku iku. Berarti kowe ora duwe manuk. Piye to, En? Cuma En. Bojoku sing ganteng En iso mbotol manukmu aku terus piye manuk kutut. Lah iya aku keseneng aku kututmu iku En. Alah piye wong kenane ngerti sing wedok senengane manuk kok manuke didol karepmu piye to Pri Jupri. Lho aku iki penggaweane ngono dingin ngopeni sandang pangan keluarga. Ya ngopeni aja nganti dodolan manuk. Tenan. Wis ngene. Aku nyang pasar angel golek rezeki mergo awakmu gak nate duha, dongakno wong lanang. Wong kok ora mawas diri. Riko ki pirang dina ora mblanjani aku. Aku dadi bojomu meh 5 taun, 2 dina mangan, 4 dina hari besar. Ngene iki terus gak mangan 3 dina weteng klet karo boyok. Mbok kon salat duhane aku ruku terus jungkel. Sapa sing tanggung jawab? Ayo Den, Bro Den. Lho, awakmu ku mbok ya koyo ibu-ibu ngene kok melok Yasin tahlil. Apa nek melok aku lapor Riko? Hah, wong Riko ora tau nang omah. Aku pengen nang yo melok jamaah nang masjid, jami. Terus karo ketuane kon metu. Lho, apa? Aku ngentut. Awakmu ya dobol. Ora, sing tak lungi pas ganok lemek. Tadi weteng kok ndang utang, dung dung bung. Jane ya wis tak empet. Aduh, aku mari ngentut kon metu terus celuk maneh. Buta pani mlebu. Nggih, aku tidak ngentut teh. Wedi nek kon metu arep ngentut tak empet. Tak empet. Lah kok ora kuat ngempet. Entute suarane ngi. Isin aku gak melok saiki. Niki contoh rumah tangga niku nak gak rukun disawang ae kaya neraka. Ya salah e, sing gak rukune mergo ngene to Parto. Jenengmu jane sapa to? Rumah tangga rukun. Wong wedok meneng ki nek dikeki dhuwit. Wis to,
arwa piye-piye wong nek wedok, wong wedok cekel duit iki ayem matine. Lah mung riko mulir tau nggawa duit kok malah muni ngono. Maksude piye? Eh, hei dhewe. Loh. Nak model ngene temen, gak kuat aku dadi bojomu. Padha. Ya Allah ya Robi, alhamdulillah riko muni ngono pri supri. Tenan. Aku sarep-arep kowe muni ngono ana unen-unen kembang tebu, patah satu tumbuh seribu. Aku mbok kono-ono. Aku tenan, aku ora mbok rapi, aku wingi dilamar pabrik semen, aku mau. Loh. Kok gak gelem? Mau aku arep dicor. Melayu. Wes, ana pegatan. Iya. Ya lek pancen keputusanmu ngono ora apa-apa, pegatan. Tapi gak iso pegatan riko karo aku. Lho kok iso? Kawinane urung. Para hadirin, makane ibu-ibu sing rawuh kula dongakne dadi istri salihah. Niki enten lagu judule Istri Salihah. Kok gentenan aku nyanyi loro jenengan sitok ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Setiap keindahan perhiasan dunia, enak nih gue tongkol sambil powedes ya. Hanya istri soleha perhiasan terindah. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri soleha perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri soleha, istri yang soleha. Setiap keindahan yang tampak oleh mata, itulah perhiasan, perhiasan dunia. Istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang soleha, yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri soleha perhiasan terindah. Namun yang paling hanya istri soleha, istri yang soleha. Setiap keindahan yang tanpa oleh mana, itulah perhiasan, perhiasan dunia.
salli ala Muhammad. Ingkang terakhir, wong iku nak kepingin rizkine langsar harus menyayangi semua makhluknya Allah. Sebab dawe Kanjeng Nabi, sopo sing nyayangi yang ada di bumi akan disayangi yang ada di langit. Maksudnya sing di langit niku Allah lan ribuan para malaikat. Mangkane wong niku ojo gampang mentala. Mentolo, mentala. Bahasa Indonesianya mentala. Ya mboten to yae mento, mentolo kok tega. Ya. Mentolo mentala. Nek cara Jawa nek mentolo jarana. Ya. Kalau mentala jangan rana. Dadi kudu punya sifat kasih sayang. Ngapunten. Enten mboten sampe ngrungu berita mboten anak mateni wong tuwa. Enten mboten? Wonten. Wong tuwa mateni anak. Enten. Niku jenenge mentala. Tega. Mentala gitu. Ya. Mangkane ngapunten Bapak Ibu jenengan nak kalih Allah dititipi anak kok nggodho aja ditundung minggat. Lakone arek niku mboten padha. Aja sampe anak sampean misale lho, misale nggih dikongkon sekolah bolosan. Dijak Jumatan nyolong sandal. Di pondok ngene kiai nyolongi pitike kiai. Ngono iku aja diusir. Minggat to kon, setan iki. Areke jawab, "Bapak gendruwo. Mak kuntilanak. Mbah mak lampir." Mangkane nak kepengin duwe anak tawaduk duwe akhlak lebokkan di pesantren. Apa itu lebokkan, Yai? Loh, TPQ madrasah dilebokke. Iya. Ora dilebokkan. Nah, punya anak, lebokkan TPQ. Nanti kalau sudah penuh, tokkan. Makane teng mriki enten Asy-Syafi'iyah, sampean bejo-bejone desa enten Yayasan Pendidikan Islam. Muga-muga barokah nggih. Amin. Nggih, iki krana pun barokah wis mari ngaji. Monggo donga. Ngajine. Eh? Mari arek ngenteni iwak baung dimangut. Pikiran bingung kudu perlu. Monggo sareng-sareng donga, mugi-mugi hajate panitia dikabulna Allah. Hajat sedaya sing rawuh dikabulna Allah. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami. Dusone tiang sepuh kita sedaya, mugi-mugi sedaya masyarakat mriki barokai pengajian, barokai istighosah, mugi-mugi barokah rumah tanggane, barokah nyambut gawene, barokah anak-anake, barokah nasibe, barokah dunia, barokah akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mangkaten Mbak Bilis, nawasa ketawisis sekedik ilmu saking yai, muga-muga kata manfaatipun kagem njenengan sedaya. Kula nyuwun pangapunten nek wonten salah lan kilap kula, salabetipun nderekaken yai menika mangke sekalian nyuwun pamit. Muga-muga Gusti Allah paring panjang umur, insyaallah sanes wedal kula saged silaturahmi malih. Akhirul kalam, ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.